Setok orang, ini pernah
Awan-awan jangan tahu bareng sore, jangan terong. Nah, numpak mobil aku ngetan paling ulang toko kali baru. Ngetan kuwi ra cocok ya nyok. Rumah saku cocok. Tapi gak pas. Rumah saku pas. Kowe di sing ngono ta? Urip-uripan padha nangkung kes-kes. Mulih meneh pantun iki sing pas to. Lala jenenge gandu areke ganteng kok mesengku. Sayang Siti kok rada lemu. Kanca kabeh iki dulurku. Beto mame jenenge pantu arek ganteng boyo seksi. Oh. Ora pas wong bener lah boyo seksi. Rumah aku pas kok. Rumah angel lah. Angel. Gandu, gandu seksi. Bocah ganteng kaya lindu wati. Pentinane mlebu ning tipi kaya sinetron ning RCTI. Si aku gak ketinggalan saben dino aku nyambut gawe. Yang penting aku oleh duit tenek tanggung lonjo bojo. Orang marit leng duon u ngisel u rumah saku ya weh u kowe iki sing kuping murah kowe lek pentul iki pas sing ngene pelawak sing iki jenenge pentul ul ul ha areke ganteng untune gingsul ul ul pas to areke duwe keluwian iku pinuncul ul mlaku mlaku cangkeme kenek pacul. Kena pacul duo gak masalah sebab aku uangnya rosok. Orang pas pariamu lo kan mumet aku rasanya pariamu angel orang angel ini bebas apa berdoa orang ini terus melaku melaku keculek suka teki wahung biayaan. Melaku-melaku kecul-kecul kecul-kecul melaku-melaku kecul-kecul kecul-kecul banyak kok ya apa melaku karo berantem lau jenenge pari anak kemuring loh sing masuk akal iya ana separo mama kukusan. Ya sepori regane le jutaan. Kok iso momot kukusan ya mesti perusak lho. Apa iki? Parian. Alah, parian wae. Kendang jagung ati poklek Cina. Aku Cina kere. Cina ki nunggoni pabrike duwite teko dhewe. Sebelakan muka itu kembang jagung lagi pari anak ah, yang pernah pari anggian menyangkali gak iso mentan pengelempoh pengelempoh aduh sekali ya iso mentas nyemplung ya blum karena mentas biar mentas dia nek Cina muka kembang jagung. Tapi ya orang wedinya wong terus ada yang ngerti ya yang melakukan itu yang sepur mamat kuku sana makanya gak suka melaku dilek kecilek seketeki ngakok kamu kok bisa perata dong ya anak iso apa tak takon dilek panjang gue ngerti bisa tembangan yang lawas-lawas ya lagu-lagu yang serba dulu di sekarang kan. Waduh, serba dulu di siapa? Duh, apa? Yang guna lah, gue kecil. Wih, grup aerobik. Ra ngerti aerobik, gue ini. Ngerti. Apa? Yang bisa ini toh, dulu gue ini deh. Aerobik ini senam. Oh. Ngunawa eben sehat.
Welek kepengin sehat melok wong kene. Wong kene lombane mulang. Lah aku kan mulang iki keplenet cok mun-munu bidine. Ya aku yo kok ngene. Atarepe piye trae wong wedok saiki pepene. Kok iso ngono? Makane wong wedok saiki nang mlaku ning ndi-ndi sing gedhi-gedhi lek sing wedok. Lah sebabe lon sing lanang nek. Lah sebabe apa kok wong wedok iki gedhi-gedhi? Lah piye gendokku karek ngecopne? Lek mbiyen golek suweng, golek banyu kok karek muntir. Oh. Nyetliko kok karek ngecopne. Lek mbiyen, mbiyen dadak nyumet areng-areng. Heeh. Apa tumon wong anu lanang iki kira-kira manol gawe remote. Makane kok sing mati dhisik wong lanang. Kae ketindhes wong lanang. Oh, tau dadi wong lanang iki wis modar dhisik. Ah, botolan lho. Mesti be corona anger mati yo sing lanang. Wedok rumah aku. Apa wae penak. Kok wong lanang teko mano yo ngoyo wedok mabak ning arep lawang paket aku entek. Lah repot, kowe yo apa iso ngomong nek paketan opo kowe duwe HP? Android. Apa ngomong? Kowe merek HP ku Gumpun kowe. Apa? HP ku merek Samsung. Samsul matamu kudu sing larang lho Samsul sing duwe iki aku kok kowe kok nyengkel kowe lah iya tapi HP-mu paling gampang pecah lek jeblok iya lek tak ku anti pecah sebabe aku gawe toko kayu sono HP gawe tangan banting wis tahan banting lah aku banting HP kuat kan kan banting caca ngene iki prendelet ya ambemu kowe umpama dhe bojo artis ne rasamu eh iki umpama dadi bojoku lawangku amoh lah nyapa dincengi anakmu ambemu lah kowe dadi artis apa ya iso nyanyi lah aku arek-arek wis dadi artis aku wis ngartis iso tenan iki omong dadak kowe umpama ngartis aku MC ne hadirin yang berbahaya lah bahaya Wong akeh seneng lho. Bahaya bahaya. Hadirin yang berbahagia mah itu betul. Kalau ambil mancing aku. Anda semua akan diuber. Uber. Mancing dibor. Dibor diuber. Jangan maling. Anda akan diuber artis yang sudah tercemar. Kondang betul wes tenar. Iya, terkenal. Ya, dia habis rias di sablon. Rai ku dicap. Kalau dicap ning salon ya. Ya kita culek. Diculek matane ben dicek lho. Lho kita celuk. Yo kita sumet. Padane sumbu mercon. Yo kesambut adanya artis yang satu ini. Wedok, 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 delik, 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 delik. Kok nyampe tuh dulu? Delik orang itu. Gila dia bersama saya di alaman hadirnya. Ren, wedok, sek, sek, sek. Takut muntuk-muntuk. Bersama hadirnya artis yang satu ini ada artis yang belum terkenal. Siapa dia? Kalau bukan hadirnya, Reni, Reni, Reni. Nyampe tuh, nyampe tuh, nyampe. Hanya Reni Pariem. Reni Pariem. Reni, Reni kau artis. Tahu tak? Tahu tak? Terus Reni sengapi aku. Bersamanya Reni Fatinawati. Ayo, ngaku terus. Masuk. Reni Fatinawati. Lah bentuk pun jelek. Tapi ya tadol, Reni sapa? Umpama aku jenengku Reni Fatinawati, metune nyapu to. Bersama adanya Reni Pariadigona. Tambur luar negeri. Lah Pariadigona. Kalau aku sing ngalah. Bersama adanya artis kita Sinta Ajinomoto. Aku dicampur karo miwon. Akhirnya Ami susu. Kecetel meneng wae angen. Dah celune. Ami susu.
gas. Bersama Eli Valien Valen. Ayo bisa apa penonton bisa apa? Kita kayak penyanyinya PO. Hai, hai. Kurang. Hai, kurang. Artis-artisnya biasanya ngono. Hai, bapaknya yang sana Pak, minta lagu apa Pak? Bidang Sari. Dangdut. Untuk artisnya ini. Ya saya tolong. Bapaknya yang sana minta lagu apa? Dicokot-nyokot. Kamu yang nyanyi ya? Artisnya gak iso ngono. Kayak yang ngaji. Rambutmu yang keriting, mataku keriting, muntah. Matamu yang bening, rambutmu keriting. Menawan hatiku, pipimu yang kuning, namanya hatiku. Tidak kepadamu, aku bukan nakal, lambemu getibal. Lambemu getibal, kayak batang lemuru. Aku bukan nakal, lambemu getibal pada nengsgot. Andai bisa ekspresi laut dan pantai tak akan goyah derita cinta bulan madu di awan biru tiada yang mengganggu bulan madu di atas lemari. Bulan madu yang dur lemari, bulan madu ada tikus. Bulan madu di atas pelangi. Apa kena? Nah. Kena apa bulan madu di atas pelangi? Bisa lah bilang mas. Ini zaman kemajuan. Punya uri. Bisa? Ayo kedai. Harus menang, Argong. Ini zaman. Siap. Ini zaman kemajuan. Ekspresi. Ayo. Ini zaman kemajuan. Sana sini banyak orang. Suaramu gak kurungu berisik. Ini zaman kemajuan. Sana sini banyak orang. Suaramu gak jelas. Ini zaman kemajuan. Sana sini banyak orang pengalaman. Ini zaman kemajuan. Ini zaman kemajuan. Sana sini banyak orang pengalaman. Tua muda tidak tahu ketinggalan. LP, LP, suka sih selai.
apa riko bisa gawe pantun, bisa biain angger riko kang nonton, bisa biain angger riko kang nonton. Assalamualaikum. Bisa apa? Apa? Riko bisa gawe pantun, bisa biain angger riko hang nonton. Kerikil kerikeri nong sikil sono lo nyatane keringat oh kerikeri tur anget so keripe salah aku ibu gak teko bu iso bro teko iso tapi gak panik bu. Rawan kok. Wah, ngawur kowe apa wani? Ngapa to rawan? Jali. Takono. Iya mau. Salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. La alaikum. Aku sing jawab. Kowe ngawur ngono. Goblok lu. Assalamualaikum. Kuwi jawabane iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa siron lu bisa pantun-pantun? Bisa gawe pantun, bisa biain pokok riko hang nonton. Kerikil, keri-keri nang sekil. Keripe, keri-keri kang apik. Kok nang ono? Kerikil keri-keri nang sekil keringet keri-keri kang anget terus keri apa neng? Tak bisa kok keripe keri-keri kang ape aku mau kok gak kang ape dari gara apa nih aku mau dikalo iki kesebape terus yang gue kene apa riko bisa gawe pantun bisa biain angger riko kanutun keringet keri-keri tur anget kerikil keri-keri nong sikil keripe keri-keri tur ape bisa wey kiimbut dah nyapot om mah nyapot om mah lu campur putih kok campur putih lah. Oh maksudnya imbut iki jeneng rambut alah iki jeneng rambut bisa apa iki jeneng rambut bisa kerikil iki jeneng rambut keri-keri nung sekil keringet keri-keri tur anget keribut keri-keri iki jenenge rambut imbut mutel Neni ngono den. Wis tenan kepel-kepel. Ngono iso apa ora? Dibuat muta. Iki rambutku kecel. Wah. Apa? Sang. Apa? Iki rambutmu kecel. Imbi. Iki jenenge lambi. Sana lo. Irek. Iki jenenge jare. Ya. Kilit muning. Mah, ora pada kuning kok. Mah, semrawut to, Mah. Kok iso ngapa? Kimbi, iki jeneng lambi. Irek. Iki jeneng jare. Kulit kuning. Iki kulitku kuning. Kok kulit? Lha apa? Anggepku silet. Nah, anggepku. Iso apa? Kowe mangane kaget ae. Bisa ora? Engke wong bodho kedanan. Masaan. Kurang-kurang. Masaan. Engke wong bodho kebranan. Apa? Dadanan. Warung bodho pinggir dalan. No di anggelanggan. Oke, dadan. Bocah pinggir dalan, kena di
deh. Siapa? Besok. Gelap gelip meneng perapatan. Setopan. Melayu neng lapangan. Balbalan. Gundal gandul raka roan. Bang, bunda gandul ora katokan. Nah, iso ora we. Jajal genti kowe. Takono. Kowe ngene aku. Lampu merah dia mah. Lampu merah neng. Angka lampu merah. Raka berapa tanggela? Gaya. Gelap gelip nang prapatan setopan. Ayo. Layu nang lapangan. Bal-balan apa tuh gayane. Siapa? Halo. Geng. SMS dulu. Oh iya SMS. SMS bisa uri telat nang perapatan setopan layu nang bal-balan kamu temen-temen bal-balan bal-balannya loh layu nang lapangan bal-balan gondal gandul raka doan uwi ngono kewanjaran. Lah nek kewan jaran katokan sing ngatoki mak. Aku sing aku. Sapa? Ya iya. Ayo. Yo, prang siji lu. Kurang diangkat aja. Sapa dong? Dah lo. Pak sebentar niki. Ya anu mawon. DP-ne mawon riye. Wes sing DP apa? Lah untuk angkat ta urung kok sauri. Ya ape piye to, Cil? Kok kok ketikene muni. Enggak to HP-mu yo pira? HP ku yo kok iki. Apa iki ke moto. Nah ora kenek ku lho. Nang ora nek layare foto. Lho ketok ra iku dhewe. Lambemu. Dewa pik. Kaya pun. Tak koyo kok kok suwi men to. Ora ndang kok ngene. Aku ora temu lho mrek campur saline. Lho, lha ning kulon gak karo wong seneng oleh dine iso koyo tang. Jeneng ngono, tanggapan senam. Kalau nawasi nang kono apa to entekane gak ana apa kan karo wong sitok ning kene. Batu bocah kaya sapa jogetan kene. Ayo Mas, ke Mas. Always.
Ora kaya padalanan tin kula Ngapain dong? Ngapain matamu? Gak. Aturan.
aku anak semute. Masa jerone banyu aku anak semute. Anak semute lho. Di toh. Aku kan mau kaget salah geleng yang masih. Lainnya apa? Katanya kok anak silet mentok. Awur ya. Mana ke hodol? Burung jaranane. Terus kamu ini tari-tarian apa? Tari ular. Ini nih. Ini tak pasrah nih Mas MC ini. Mas MC ini tak kandani. Iki cekelen sampai pari purnomangko. I ono artis ono jaranan sing burung ditok nih. Ayo bodotok nih. Ya, tunggu saya sampai keluar lagi. Oh, nanti akan saya keluarin lagi. Oke. Okay? Oke. Okay. Apa? Ki artis sing jar diculek. Diculek ndasmu. Halo. Permintaan tuan rumah. Tak, Cil, tapi ketan iki piye lagune? Oi, goblok rene. Piye? Kowe lek iso mesti tak semua sahut. Apa? Hai sayang. Tapi ketan tak tandur ning kebon anggur. Kowe turi-turi putih goblok. Tapi ketan nunggu. Tak harus salah. Ambil lagu tapi ketan sing piye to kok aneh. Oh, lagu setan. Tapi ketan. Saya sebesan kan ya. Alah salah lu. Ayo Mas, panggah tapi ketan. Tapi ketan. Kowe tak tutup. Wis nyampe to kowe. Ngono kowe. Tak kaya mlebesene kok gombok pek. Selamatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah. Oke, ayo Mas. Salatullah, salam.